Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan Mbak Eka di channel YouTube Keluarga Mas Goblok. Malam pemirsa, selamat beraktivitas. Mas Santo lagi pemirsa ikut tahlilan di rumahnya sepupunya. Ada kalau di sini tuh pemirsa, undang-undangnya itu lewat undangan. Kalau di Jepang tuh ya orangnya masuk ke rumah satu-satu, ngasih kabar gini. Di sini pakai undangan, guys. Ada ya. Ini bakal bakso nih lewat sini ya pemirsa. Kadang lewat sini. Lewat sini. Dua. Saya akan tarik Mas Santo sek pemirsa. Oke, alhamdulillah matur nuwun. Kita buka salim dulu sama ayah. Sandalnya dipakai, Dek. Dadah. Tuh, ini nganu, guys. Kenduren, ini kenduren. Pendak apa ya? Pendak pindo apa pendak pil? Pendak pisan yo. Tahlilan, guys, Mas. Iya, mbek tahlilan yang niki ya yo. Nah, jajane ya Allah. Ya. Iki mesti yo jajan apa namanya? Mang golek ya. Golek ya. Oh. Montore gak enek ngono piye. Ana kacang. Ki, terus roti aukane lonjong ya, roti aukane. Mau roti? Ya. Ada kacang. Kue apa iki jenenge? Bolu kukus, pisang, apem, tahu isi. Nah, iki guys. Saya sabar. Oke guys, kita makan dulu. Ya, rotinya apik Dek, dawa rotine ya. Orang dadi nah ini Arab golek bensin, guys. Ini bengi ngene kalau mau ke Merah itu saya lewat sini, guys. Nah nek malam kayak ngene iki. Iki sepi yo. Semakan kono tok. Lah nek ke sana ke kiri itu arah Cabean. Nah, masuk desa Cabean, guys. Karena Mas Santo tadi tahlilan, jadi baru bisa beli bensin. Itu nang SPBU kan ada akeh lho, guys. Oh, sana desa Cabean. Wis jaketan, aku ki biasanya tahan pemirsa. 2 minggu suaraku hilang, watuk. Gigil mari. Watuke sing urung. Ini kayak kerjane Mas Edi yang ini. Cara menebusnya Mas Santo masih lancar ya, mungkin kerjanya kene aja, guys. Kita ya kontennya jalan-jalan. Iki mang karena asik mengobrol, lupa kalau mau tak konten. Makane berkat ya wis. Mau disepil tok. Nek sing berkate tiron dari Tante Deni Oma Mani tak buat konten Facebook, guys. Wah, lampune kayak lampu disco.
Kalau di sini SPBU-nya harus lari ke Tambak Romo pemirsa, paling cedek, paling dekat, melewati Pasar Merah. Kira Mas Pri ku. Mas Pri bojone Mbak Lamini. Lah rambutnya padha wae padha. Pati aja ngono, Dek. Sekolah ayah. Sekolahane Mas Pian biyen. Mas Pian saiki nang SMA Loro Cepuk. Yo respiradem tenanan ya. Kita besin dulu guys. Kita jalan-jalan. Yo. Pisang hijau. Bakwan itu maksudnya kayak bakwan Malang ngono. Zaman kuno Jakarta yo mangan awanku yo bakwan Malang ngono. Ya asli wong Malang sing manu. Tak kira ki bakwan iki bakwan jagung. Yo yo. Ya anu kan bakwan jagung nek wong Jepang. Ronggolawe Hotel. Taman. Biyen yo masih cintek duren saiki rawani. Wis umur. Ambune yo seger. Buah yang mengandung kolesterol tinggi. Padahal gak malam minggu ya rame nih Bu. Piye? Warius warek iki. Berkat bolak-balik ket esok berkat terus pemirsa. Ket sore. Yo ket esok deh. Beli apa ini? Beli apa? Potong warak, guys. Es jus Mario piye cah bar mangan berkat itu.
mantuk buntung. Aku ini kambek Mas Santo wegah guys bengi-bengi. Aduh kok kapuan marai. Ini ki kudune golek bolo dhewekane rasi kok. Biyen pergawaniku nongkrong nang ngarepe Hotel Al Madinah Bluro kono alun-alun Bluro saiki. Saiki wis pensiun omah, ndekem nek rambek Mas Santo ya ora metu. Oke guys, kita lanjut. Nek wedang jahe aku gelem. Jahe. Apa paling enak nek gorokan loro iki nganu. Wedang jahe atau wedang ronde. Ana kolang kalinge kok ronde. Wae kanggo krimer. Wedang jahe krimer. Ah, iku kanggo wong mendang-mending iku nang kafe Dayu. Gak warak nek kowe porsi kuli kok iku wong nggo nongkrong ceria. Oh, ono playground. Kok playground apa? Oke guys, lanjut jalan-jalan.